papan anguti punjering ilmi lulusan unggul sarjana penuh prestasi Rame opo manut ing karso sebelah maret pagi yang kuncara papan sinau kakong lan putri poro winasis manunggal jami angudi Solo ojo dolali kampus UNS cedak ing Bengawan Solo kakon lan putri awan lan bengi mung tansah melu bangun insan kang berbudi tancah melu bangun insan kang berbudi.